Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati ruhi nabiyina Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila arwahi alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ikhwanihi wal anbiya wal mursalin. Wa ila arwahi al-awliya as-siddiqin wa syuhada was-salihin. Wa ila a'immati as-sufiyyin khususan ila ruhi Sayyidina Sayyidi Ibn Atayla Astagal Nari wa Sayyidina Sayyidi Ibn Ajiba Al-Hasani Radiyallahu anhu ma'afadallahu alayna min barakatihima wa sallatihima Tuhatihima wa karamatihima Al-Fatiha Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ولما كان لأن إن دلم سمانساني Was ana apa husnu zahiri baguse zahir wa itqanuhu lan kukuwe zahir alladhi yakunu kan dadi ana bihi kelawan husnu zahir apa kamaluhu kesempurnaane zahir wa nuqsanuhu nuksanulan kekurangane us zahir kerindirin alladhi yakunukan dadi ono ono ya bihi kelawan husnul zahir apa kamaluhu kesempurnaane zahir wa nuksanuhu lan kekurangan zahir iku innama huwa angin pasine utawi kamal lan nuksan iku nata iju husnil batini pira-pira natijae utawa kesimpulane baguse batin wa ahwa lihi lan pira-pira tingkai batin asara mongko jawab sekolah makana Asara mongko isyarah sapa Syekh Ibnu Athaillah ila zalika maring mengkono-mengkono kang tinutur bikaulihi kelawan dawuhe Syekh Ibnu Athaillah husnul a'mali utawi baguse pira-pira amal iku nata iju husnil ahwali pira-pira hasili utawa kesimpulani baguse piro-piro tingkah wa husnul ahwali lan utawi baguse piro-piro tingkah iku minat tahakuki sangking nyataaken fi maqamatil inzali in dalam piro-piro maqameh inzal inzal niku Allah manggonake kawula ing siji maqam kuwi jenenge Injil. Kultu dawuh sapa ingsun Syekh Ibnu Ajibah. Al-a'malu utawi pira-pira amal iku harakatul jismi. Obahe pira-pira jisim bil mujahadati kelawan mujahadah. Nah, kiai kuna nak maneh nemen-nemeni secara bahasa Indonesia usaha. Usaha dengan sungguh-sungguh wal ahwalu lan utawi piro-piro tingkah iku harokatul qalbi obai ati bil mukabadati kelawan mukabadah ngalami kepayahan ngalami keabotan wal maqamatu lan utawi piro-piro maqam iku sukunul qalbi antengi hati bitumak ninati kelawan tumak ninah misalu dhalika utawi
Contohnya mengkono-mengkono kang tinuturi ku maqamu zuhdi maqam zuhud masalan ing dalam umpamane. Fa innahu maka setune zuhud iku yakunu ana apa zuhud awalan ing dalam kawitane. Fa innahu maka setune zuhud iku yakunu ana awalan ing dalam kawitane apa amaluhu amal zuhud iku mujahadah dan mujahadah. Nemen-nemeni pitarkit dunia kelawan ninggal dunia. Bahas babi lan bira-bira sebabe dunya. Sumaya kunu nuli ono apa zuhud iku muka badatan ngalami kepayahan bisobri kelawan sobar alal faqati ingatasi kefakiran hatta yasira sehingga dadi apa zuhud iku halan tingkah. Sumaya sekunu nuli anteng apa al-qalbu ati wa yadzuku lan ngerasa ake. Nah, dia yang ngarane nyicipi. Nyicipi ini ku sidik lho. Ngerasa akan apa ati halawatahu ing manisya zuhud. Faya siru mongko dadi apa zuhud iku maqaman maqam. Wa kadhalika lan kaya mongkono-mongkono kang tinutur at-tawakkulu utawi tawakkal. Iku yakunu ana apa tawakkal iku mujahadah dan mujahadah bitarkil asbabi kelawan ninggal pira-pira sebab. Summa yakunu li ana apa tawakkal iku mukabadatan ngalami kepayahan bisabri kelawan sabar ala mirarati tasarrufatil aqdari ing atase paite piro-piro tasarufi, piro-piro takdir. Sumaya siru nuli dadi apa tawakal iku halan tingkah. Sumaya sekunu nuli anteng apa al-qalbu ati fihi dalam tawakal wayadu kuhulan ngerasa akan apa ati ing tawakal faya siru mongko dadi apa tawakal iku maqaman maqam. Wa kadzalika lan kaya mengkono kang tinutur al ma'rifatu utawi ma'rifat iku takunu ana apa ma'rifat iku mujahadatan mujahadah bil amali kelawan amal fi dhahiri indal dhahir ka kharqil awaidi kaya nulayani pira-pira adat adat niku kebiasaan min nafsi saking awak dhewe ne wong. Summa takunu nuli ana apa ma'rifat iku muka badatan ngalami kepayahan bil ma'rifati kelawan ma'rifat wal iqrari lan ngakoni inda ta'arrufati inalam nalikani biro-biro amrih ma'rifat amrih ngerti. Summa tasiru nuli dadi apa ma'rifatiku halan tingkah fa'idha sakanat mongko ing dalam tetkarane wus anteng apa ruhu ruh fi syuhuti ing dalam ningali kata makanat lan kuat utawa kongang namanya dengarannya kongang kongang niku ya kuat niku lan kuat apa ruh sorot mongko dadi apa makrifat iku maqaman maqam tal ahwalu mongko utawi piro-piro tingkah iku mawahibu piro-piro peparing. Iso dimaknani peparing, iso dimaknani anugrah, anugrah kaya peparing. Wal maqamatu lan utahi biro-biro maqam iku makasibu biro-biro kasab biro-biro perkara kang den golek yakni ngersakaken sapa musannif annal ahwala ing setune biro-biro tingkah iku mawahibu biro-biro peparing minallahi saking Allah jajaan krono dadi piwales isawabil a'mali maring ganjarane piro-piro amal fa'idha dama mengkoin dalam tetkalani langgen opo al amal wa amal watta sholalan tetemu opo al halu tingkah
Soro mongko dadi apa amal iku maqaman maqam. Fal ahwalu mongko utahe pira-pira tingkah iku tatahawalu mulah malih apa ahwal. Tadhabu kadang lunga apa ahwal wa taji ulan kadang teko apa ahwal. Faida sakana mongko ing dalem tetgarane wis anteng apa alqalbu ati. Fina likal makna yang dalam mengkono-mengkono makna soro mengkodati apa amal utawa apa makna iku maqaman maqam wahuwa lanutawi maqam iku muktasabun den gulek den purih min dawamil amali saking langgengi amal. Wa'lam lan ngerti asyura anal maqama ing sune maqam wal halalan tingkah li kulli wahidin iku li kulli wahidin kaduwene saben-saben siji ilmun utawi ilmu wa amalun lan amal. Fal maqamu mongko utawi maqam iku ya ta'allaku gumantung bihi kelawan maqam apa al ilmu ilmu awalan ing dalam kawitane. Summa yas'anu li usaha sebuah wong fi amali ing dalam ngamalakan ilmu hatta yakuna sehingga ono apa ilmu iku halan tingkah. Summa yasiru nuli dadi apa ilmu iku maqaman maqam. Wa kadzalika lan kaya mangkono kang tinutur al-halu utawi tingkah iku ya ta'ala kukumantung bi kelawan hal apa al-ilmu-ilmu awalan ing dalam kawitani summal amalu nuli amal summa yasiru nuli dadi apa hal iku maqaman maqam halan kang manjing lamit asjid wallahu ta'ala alam. Fa alamatu tahakkuki mongko utawi alamati tahakkuk nyataaken bima qawamatil injali kelawan biro-biro makom injal iku huwa utawi tahakkuk iku husnul hali baguse tingkah. Wa alamatu husnul hali lan utawi alamati baguse tingkah iku huwa utawi alamat husnul hal iku husnul amali bagusi amal. Fa'id qanul a'mali mangko utawi kukui piro-piro amal wa khusulan bagusi amal iku wa utawi itqan iku samratun uwah iku samratu uwah wa natijatu husnul ahwali lan natijai bagusi piro-piro tingkah. Wa husnul ahwali lan utawi bagusnya tingkah wa itqanu lan kukui ahwal iku huwa utawi husnul ahwal iku natijatu tahakkuki natijai tahakkuk bimaqamatil injali kelawan biro-biro maqam injal ay tahakkuku tegasi tahakkuk bil injali kelawan injal fil maqamati in dalam biro-biro maqam autakulu utawa ngucap soko sirah husnul ahwali utai bagusi piro-piro tingkah iku dalilun dalil ala tahakuki ngatasi tahakuk bil maqamati kelawan piro-piro maqam allati yunzilukan manggunakan sebab Allahu Allah abdahu in kaulani Allah fiha in dalam maqamat wa khusnul a'mali lan utawi baguse pira-pira tingkah lan utawi baguse pira-pira amal iku dalilun dalil ala husnul ahwali ngatasi baguse pira-pira tingkah wa tahakkuku lan utawi tahakkuk bil hali kelawan tingkah wa sukunu lan anteng fil maqami ing dalem maqam iku amrun perkara batiniyun kang bangsa batin wa yadharulan lahir apa asaruhu
pengaruhi secara orang kuno labete, labete ya apa ya pengaruhi pengaruhi as-sugun bil maqam fi amalil jawarihi ing dalam amali piro-piro anggota badan bundina. Wallahu a'lamu bissawab.